Wanoman, sadurunge aku matur apa kang dadi wigatine, aku prapta ning madyaning pertapan Kendale Sada kene, najan aku ora bisa basa, ora bisa nyembah marang sepadaning titah, bektiku tampanono ya Wanoman. Ing wilayah Wigana Mastuna sidhem sekaring bana langgeng. Antasena yugaku kulup nggir sing banget tak tresnani. Yo nggir, Antasena. Najan to jeneng sira Antasena kuwi mau ora bisa basa nyembah marang sepadaning wong urip, ora ndadekke saru tumrape rasaning atine pun wong nggir. Jalaran apa? Menungso ke mau padha ora papak, papak ning ora padha. Kapribadene dhewe-dhewe. Ya wis tak tampa, ora lan puja-puji pangestune pun wa, murut diage genti sira tampanana ya nggir. Kulup yuga Antasena. Ya, kapundhan ing bun-bunan ora golonong gegeman dadi mustika urip kemulyane Antasena ya wa. Yo, muga-muga rahayu apa kang dadi uripmu nggih Antasena. Yo. Banjur sawise nuntasake warih brol mangariwe napasmu kang rebut bojong. Gita-gita lho kepal ana wigati kang dadi gempolaning rasaning ati. Maragake diwedharna nggih Antasena. Ngene apa? Goroh wale apa Antasena ki mau mung bakal nyuwun pepadang kelawan Begawan iki pemanggewa Begawan Anoman piye jalaran apa ana ontran-ontran ing negara Dwarawati ngamuke Kakang Antaraja bakal gugat palungguhane Kakang Garukaca. Mungge pinemune wa Anoman ki kepiye? Oh, widahe ngawiken Mastuna sidhem sekaring bana langgeng. Yo, ngene nggih Antasena. Sing jenengane menungso ki mau mung karek nglakoni apa kang dadi dawuhing Gusti. Tur jalaran menungso ki mau akeh sing ora seneng katimbang kelawan sing seneng. Munggo sing seneng kelawan Gatotkaca yuga aku bakal wisuda dadi ratu madyaning Praja Pringgondani bakal nyengkuyung apa kang dadi sediane. Ning yen pancen ana lakon sing kedadene kaya ngene, iki tundhone bakal ngisin-ngisini marang keluarga ing Praja Ngamarta. Jalar apa?